golek iwak diwadahi bor rabi ayu bosen ilang rabi tandak utek tambah opyor pungkasane pikir aku wis error asik udah enak Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lae sholatan daimatan kita mulki lahi tombo ati iku limo sawarnane ngaji Al-Qur'an angen-angen sakmaknane kaping pindho salat wong nglakoni ojo lali wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng petang luwe kaping limo ceker wong ingkang suwe sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani asik ayo goyang bro matan bitawa mulki lahi tangga ati iku limo sawarnane ngaji Al-Qur'an angen-angen samaknane kaping pindho salat wengi lakonono ojo lali wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira betang luwe kaping limo ceker wong ingkang suwe sapa bisa gelem ngelakoni insyaallah Dek, cilik-cilik pinter nyawer, aku menitu Dek. Oh, makasih ya. Sapiro, Mang?
man paman ayo mule nang desa gintungan pinara ingkang sekeca mirengaken kitungan kula perkembangan jumlah manungsa saya suwe ngebeki nek kepingin urip sing mulya kudu sregep ambuti pertumbuhan penduduk semakin pesat saingan hidup semakin mulane kita mas nyambut gawe sing kiat aja sampe patah asa sumrambae derek kita sedaya jaler lan estri anem lan mumpung isih urip ana alam donya ayo belajar ngaji hukume agama mula sak waya-waya dulur bakal ana timbalan mula sampean kabeh gak kene wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani mula ditumpakno kereta Jawa rodane papat rupa manungsa iku ngono diarani pendosa turu kawijenan tanpa antar tanpa kelasa ayo mas jone ngene ning jula-juli. Jula-julane jula-juli dangdut. Gak peduli dikontok bupati, dikontok camat. Nek krungu jula-juli apa maneh dangdut mesti kudu joget. Lho nek gak percaya munggah. Kula padha gendenge. Yo. Iki ngono jula-juli dangdut ana sing ngaran
ngeloni cula-culi disco joget ane karo mendat mendut nek dirasakno jarene enco dangdut digawe koplo sing nyanyi ayu rambute koribo clanane morot udele mendolo bokonge ketok iki aku plong-plongu ana maneh jenenge goyang ngebor aku seneng joget no ngisor penyanyine ayu bokonge saebor kawit digoyang aku tiba ndelosor ana maneh jenenge goyang gombret aku melok joget penyanyine ayu jogete mulat-mulet kawit digoyang aku langsung jembret apane jembret namung semanten sairan kula yen lepat ana di sapa nek ditinggal awe Budi Wijaya ibu canting jole man paman wong bedang kepangkalan kalih potong wote potong wote potong wote ta senggopo dong atine dari mana walang wadah legone rek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek lodik karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati bongko ya wis kon terep terusan dicek dak remek kon wong wis potokane gak bejaji metu nglonyor tanpa kula nuwun tanpa diundang ya teko kon mah lho wis tak kurungi lapo kon brosot rumangsamu petik babon nambok kurungi lha kon durung wayah metu lapo kon metu aku lho wis kudu arep metu adake lho empeten gak kuat mbrodol kok lho mbrodol rumangsamu apa mbrodol lho rumangsamu kerdus bocor mbrodol lapo sire kon jelungkano aku gampang bokongku lara dik lara ta iku mau lara lho temen iku mau lara rumangsaku iku mang gak tiba rumangsaku tiba kaya guyon rumangsaku tiba temen gelundung iku mang tiba temen sawangane iku mang guyon tiba temen sawangane kon iku lho aku enak-enak gawe lagu walang keke iku lagu jaman biyen lagu jadul tak uri-uri kon lapo metu moro nyenggaki moro brosot kok gak enak blas aku lak melok berpartisipasi alah berpartisipasi rumangsamu apa karepku aku melok ambek awakmu cek
cek ero ngono cek. Melok nang ndi? Nang Bito. Aduh, Lapor nang Bito yo adoh teko kene. Kono niku lho, Mak. Nyenggaki yo nyenggaki, Cok. Tapi sing cocok ambek laras e gamelan. aku mah gak cocok. Gak cocok blas. Kurang ya apa? Yo, contohnya ngene. Awake ae, ao iyo iyo, ao hae. Ya iyo iya iyo. Ngono. Masih aku lah ya iso. Ditase. Ditas yo kene. Yo, tes nang kono, tes nang kono. Yo. Ayo. Yai. Bagus, cocok sip. Ala mana. Bagus, cocok. Ya. Teko kuno cocok, teko nisore miko iso nglembre. Kuno enak lho rene gak enak. Rungono sik iki lho sik bener. Ya iyo. Lah ngono. Iya. Ya iyo. Tak contone yo. Ya iyo. Surabaya kampung Kedurus kaliana santer banyune kabeh wong tuwa loncat pitutur bagus supaya anak bener lakune iso pindho apa penombelani peno ketara nek kebimbang ucok gak keturutan peno Sri aja tukaran aja tukaran lho iku lho mbelani awakmu lha wong jane iku bebekku kok bebek teko ndi teko Nabi Adam minggat nang diri mlebu nang rombongan lah lapo lho Ris ngurusan-urusane mau nyambut gawe aku tak melok kon gak oleh aku mlebu kandhane melok ae gak oleh kandhane percang-percing kok cara nangis kok kate nangis iki ketara lah ucok kate nangis bukan lah apa aku nangis lah iki sumpah gak nangis lah kate nangis ketara kate nangis lah ketara apa nangis gak Jok katakan, kok nek nangis lo welek, Jok. Pasti gak nangis wis elek goblok. Wis elek. Mlebu. Kalau melok. Taklane putih Wijaya ayo. Bah. Sopo sing gandole kon niku? Enggak. Gandolono goblok. Mlebu. Mun taklane putih Wijaya akeh sing ganteng-ganteng lapo sing koyo coro ditokno iki. Sopo ganteng? Lho taklane putih Wijaya akeh sing ganteng opo potongane kok nyonge elek. Gak izin. Kok sok gak izin lho? Sing duwe gawe pesen cak engko dagelane sing ganteng metokno dhisik. Iya, lah apa kon metu dhisik gak duwe izin kon? Lho, kok jeneng ganteng ya? Dasar kepara nyoto. Mulane dipilih dikon kepur iki. Ganteng dikon ambek aku. Jelas ganteng aku lho. Gak percaya wong kene kabeh wis ro saksine kok. Lho, kon umpama tak takono masyarakat kene gak izin. Lah apa izin wong gak muda. Wong gak muda kok izin. Temen akon. Ayo takokno. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo nggih. Sampean jawab sing sportif serentakan kompak. Ucok niki ganteng napa elek? Krungu kupingmu. Loh. Ya lah. Kok iku duplek lah. Gak izin kon. Kok iso gak izin sing izin iku kon. Aku kecelok. Kate bongko lek. Kon kaya ngono iku gak izin kon, ha? Lho, kok iso gak izin sing izin iku kon. Wong wis ro kabeh. Kon iki gak duwe izin kan. Saya takok kon kurang jelas, takokmu kurang jelas. Dublek lek kuping tak gedhek kon. Kurang jelas lek mu takok genah-genah. Kecepatan niku mau dadi kurang kalem. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedaya nggih. Ucok niki ganteng napa lek?
elek. Krungu kon. Tak takokane dhewe. Oh, sik kurang lega pungkasane kon. Lah, Takokno, Dik. Polo. Hmm. Iki Pak Polo. Polo. Pak Polo. Polo ndi? Lah, Kri oleh. terima kasih. Kri oleh rokok enak ya. Ayo yang lain. Rumangsamu. Sampeyan jawab sing serentak nggih. Iya. Empun ate isin, empun ate sukan. Eh. Kula niki ganteng napa elek? Ayo, krungu kon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wes, mlebu. Ngurusan tak santap. Ora. Oh, kok dikono aku sakit, Pak. Mlebu. Metu aku. Ka oleh. Iya iyo. Ijo godhonge kara nandur wijen ana tegalan duwe bojo Mas jarene soro enak ijen iso kluyuran metu awas kon. Kon lapo ndelekno nggone mburine slambu iku. Cok. Wedi delok awakmu lho. Iya. Iya, ro potonganmu mongkok. Kon iki lho kate nang ndi kon iku? Le. Cok. Yo, gondong kon iku. Oh, dagal kok ndarawa wis temen. Kon lho kate nang ndi? Oh. Oleh saku. Endi? Abah sapa? Oh iya. Oh, iku Abah Karjo sing ndek balong panggang iki kaya. Sing tau nekano Budi Wijaya. Kok dukate nang ndi kon iku? Ono lho dagelan purik nang wong nonton-nonton yo. Endi? Arek kate gendeng le. Kon ketemu mbahmu. Lho sampe di video barang kon. Itu kadane wis elek kok kelem ganteng ae. Iku jare bebekmu iku mau. Ono dagelan mudhun teko panggung. Iku wedi lho awakmu iku wedi. Apa? Enggak sampe kate mule. Kok ya ro nek potongane koyo gendruwo. Sampai wong kirap-kirap. Apa? Lha iku sampe kirap-kirap. Arek iku mau barang ketok aku lho koyo ya apa. Iya, usuk keweden lho kabeh diringkesi kabeh. Bebek kate nang ndi kok. Mamula ta. Kon niku nek nandi-nandi aja gawe sirah iki. Lah gawe sirahe kucing lu nak karepmu. Ya gawe sirah liya kon anggere kepethuk aku mesti gawe sirah iki. Jane sirah Sampai keweden lho mulai kabeh. Delok perainmu saking eleke. Bapak pokok urip. Alhamdulillah bengi iki Budi Wijaya main di rumah Bapak Arif. Bapak Arif. Karo Ibu sapa Mang Lis sapa, Mang? Mbok lha kon sapa? Lis Diana ta? Nggih Lis Diana. Oh iya, Lis Diana. Putrane sing jenenge Mas Muhammad Adam Arafa. Ya, Pak? Ayo sabarane, Pak. Oclok. Iku kajate apa iki? Kajate khitan. Hitan termasuk sunat. Sunat. Oh, kon biyen ya tau sunat. Enggak,
Lho, kok iso gak? Ya mesti sunat iso. Lho, umume wong Islam iku ya kudu sunat kudu dikitan. Kanggo ngilangno hadas titil hadas bener cek riji. Bagus. Kon kok pinter, Cok. Lho wong aku ya lek ngono. Kon biyen sunat ya nang gone dokter ngono-ngono iku. Gak. Nang ndi? Nang tukang ngelas. Oh, enak yo. Enak ya. Jelas. Ndredet kabeh cos. Lho, maksudku iku kon sunatmu nang gone dokter utawa nang puskesmas utawa nang bidan ngono lho maksudku. Zaman biyen nang calak ri. Oh, nang cala. Heeh. Gawe glati. Gak. Lha apa? Gawe sinso. Oh, bagus. Bagus matakmu ngono ah. Gawe senso. Wong sinso bagus ah. Mbreset iki lak entek jare. Wis, iki kajate kita termasuk sunat. Sunat. Muga-muga sak marine duwe gawe ado saka belaine cidhek rezekine ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Iki mang dianakno pesta rewam Pesta. iki. Iya, pesta apa? Pesta rakyat. Iku sok pesta rakyat. Ya pesta wong degae iki. Oh, pesta wong. Kajate. Meriah-meriahno. Iya, iya. Heeh. Ana sambutan barang cara ngono Bapak Arif nyambut tamune masyaallah oleh ngerahapno. Ngerapno Lho ngono iku gek wonge gek takok aku njaluk wuruk aku Ris. Lah apa njaluk ora Lah awakmu? wonge gak iso tak wuruki. Wong iku luwe pinter timbangane awakmu. Apa sih kaya gak iso? Lho ya lho pinter iki iso nanggap lodruk. Hah? Pinter iki iso nanggap Lho lodruk. ya wong sing goblok. Kok iso goblok Kok lho? duwe sakmono kae kok gawe nanggap lodruk. Kayak ngoni lambemu iku. Termasuk wonge seneng sedekah. Seneng sedekah. Uang berapapun tidak jadi apa, yang penting iso nyenengno masyarakat. Betul. Niki belot, Kok iso belot? belot Belot. nggih. Belot. Belot desa gitu. Lho ngene iki lek diitung cara ganjaran dan pahala. Asadaqatul dakul. Ganjaran apa? Ganjarane Pak Arif. Wong sedekah iso nolak balak ngono lho. Delon kok lho. Bawane pari sok tumpuk. Tumpuk-tumpuk undung. Iku gorong liyane Rif, iku mek pari. Iku mek pari, durung liyane. Gula iki somburi. Nomburi. Tumpuk iya. Aku barang nang mburi Rif. Nang mburi. Engko jedeng tumpuk Rif. Apa, Cok? Umbahan gak kau bermumbah. Kok iso kumbahan? Kok sampe jelas temen ndelok kumbahan nang ngene kono lho. Takkan wonge mbeleh wedhus. Wong mbeleh wedhus ya. Termasuk kon roh bedane wedhus. Ya roh. Antara sirah endah sampai buntute wedhus. Ya mesti ero wong wedhus ae. Umpama wedhus iku ndase nggo etan, buntute nggo ndi? Nang ngene kulon, Umpama wedhus iku ndase nggo kidul, buntute nang ngene lor. nggone lor. Umpama wedhus iku buntute nggo etan, Ya sirahe nang ngene kulon. kulon. Umpama wedhus iku noleh ngalor. Ya mesti buntute nang ngene kidul. Lah lha apa ya gak iso? Ya buntute ya nang ngene kidul ya, Cok. Kon tak balen. Umpama wedhus iku ndase nggo kulon buntute, Nang ngene wetan. umpama wedhus iku noleh ngalor. Ya mesti buntute nang ngene kidul. Goblok arek iki. Kok iso goblok iki lho? Kok lho kok goblok wedhuse lho gak ndase nggo lor mek noleh kok ngene lho. Pungkasane pancet do kulon. pungkasane mek puter. Arek goblok. Kocul kok. Lho kan iya, kan malah dipeseni Pak Arif dikongkon pidato. Arif njaluk wuruk gak kok bermutu tak contoni. Oh iya, kan malah dikongkon pidato ya. Iya. Pidato. Pidato iku kudu dicocokno kosakatae kudu jelas. Iya. Kudu singkat padat, mudah dimengerti. Cek nek kene kabeh warga kene ero. Lho iki lho cak ucok sambutan kayak pidato. Lho mulane kudu sing gena-gena kalem-kalem. Alah. Lah kapan ngomongku? Kan malah jane pidato. Pidato aja aku lho gak ngomong. Aku lho yo mau ngurusi pidato. Mik loro lho ijenono. Ijenono mosok kurang jembar. Le cangkemmu tak lengge lho kok. Wes aku tak pidato tak nyontoni Bapak Arif meneh lek ndek gawe maneh cek ero. Pidato aja mongkon kari pidato ae. Kono kancane. Masamu kepantesen ngono ta. Aku mbok judu-judu. Aku judu-judu ku nek loro kok tambah. Aduh. Lah apa sih, Cok? Aku tak pidato cangkemmu meneng kok. Kok purian ngono tuwek gampang purik. Gak masalah purik dan tidaknya. Rungokno. Iya ta rungokno. Lah rungokno ro sampe lek pidato cek ro cek niru aku. Apa lo iki? Polo ndi? Gunung Jati. Gunung Kok kula Gunung Jati. Bangle, wak Kok polo Bangle. Nah, gimana lo? Oke, siap. Kono nang pidato nyocot takit mang. Aku dipengen ngomong dadak dhewe sing nyerocos ae. Selamat malam. Ya wis seru nek iki bengi. Sopo ngarani sobo? Iki ya bengi, Cok. Masih wong-wong delok iki ya bengi. Selamat pagi kakek niku ndi? Lah iya. Izinkanlah. Lah apa kon bakas-bakas tentang izin niku? Pak Arif iki nanggap lho Budi Wijaya iku wis izin keamanan nang gone polsek terdekat. Lah apa kon ngongkon izin barang iki? Ya bar iki. Pidato mbok yo sing apik.
Terima kasih. Le, kon lho dikeki apa? Nek wis dikeki, nek wis dibayari, baru ngucapno terima kasih. Wong kok durung dibayari kok ngomong terima kasih. Iya, Rip aku mah durung kon kei lali wis terima kasih. Mikir. Kon iso Rip. Wong delok potongane wis gak meyakinkan ngene. Pidato maneh pecuso. Lah kon yo gak iso. Bapak-bapak, Bapakmu, ibu-ibu, ibumu, adik-adik, adikmu. Saya sebagai manusia biasa. sing ngarani kon demit ya sapa? Wis ngono lek kon iki manusia biasa. Lah apa kon ngomong-ngomong nambek wong-wong? Wong-wong ya wis jelas lek awakmu iki manusia biasa. Loh, pidato lho, Cok, pidato. Lah pidato lah apa ngomongno lek kon manusia biasa yang lain so. Yang lain. Di mana? Ya nggo kene Riz. Ya Allah, rek wong iso ditakon nggo kene dusun belut iki lho. Mbok. Lho kok iso mbar iki goblok. Pidato Cok siklare rukun gak gegeran. Kagegeran ya apa? Tanganmu sudah plak nang mburi. Ngene, berarti Iki anggapen tanganmu. aku ngomong kon sing meragakno. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya ucapkan selamat malam dan selamat menikmati Ludruk Budi Wijaya. Lo kayak temenan ya, Riz. Kayak temenan aja. Iya, kayak temen ya. Iya. Dan pada malam hari ini Budi Wijaya hadir di desa Belut, di rumahnya Bapak Arif. Aduh, ternyata di dusun Belut banyak lamuk saudara-saudara. Dan pada malam hari ini saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Arif yang telah mendatangkan Budi Wijaya di sini untuk memberikan hiburan. Maaf saudara-saudara, saya sedang batuk. Dan pada malam hari ini saya telah membeli obat. Dan terus membeli obat batuk, ternyata obat batuknya tidak mandi dan sekarang aku pilek. Pilek bari batuk, pilek ya Allah. Aduh lah. Ternyata kelambiku ledeh. Kena umbel kabeh. Haji. Aduh. Dan mari pilek. Ya iki aku kudu noyo. Maka dari itu saudara-saudara, sebelum sakit sedia payung, beli obat sebelum sakit. Nah, ini obat adalah obat Pak Pung, zaman biyen Pak Pung. Lek pilek diasari Pak Pung. Kakean Pak Pung. Enak ada. Anak li, ternyata mataku tak ulek-ulek dhewe. Riz, picek mataku, Riz. Lah ayo pidatone cek rukun goblok. Cek rukun apane kok enak. Karek ngene adek watuk barang aku gampang. Lah iya, yuk jare kon pidato. Wong pidato iku sing penting, Riz. Sing penting Tata bahasane jelas. Aja dawa-dawa. Aja dawa. Sing penting singkat padat, jelas mudah dimengerti. Lah singkat Sing penting padat ngono. dan berisi. Kok ya berisi mudah dimengerti. Lah iya, lek bahasane arek biyen aku pantat padat dan berisi. Sip. Hebat. Nyaho. Ya. Ya jare wong Lamongan nyaho. Iya, Be. Bek. Aja gage-gage peno. Lho iki Lho. Mulai tanggapan. Riz, iki bakul kembang pasar Balong Panggang. Gak ono taksi, gak ono gojek. Aku numpak apa ya? Pendoso. Riz, kok pendoso? Numpak apa? Paling elek yo ambulan ngono lho, Riz. Terus nang omah aku iki kepingin mangan. Mangan sego ku kasar. Mangan bubur yo kalusen. Mangan apa ya? Gragal lho pangan. Aku iki rada ngreges. Greget cok. Mangan-mangan yo mbarek piringe tok. Ngoyo-ngoyo yo ajur. Lho, lek ngono ya ngoyo gak le ajur. Iki kate gendeng pisan. Noyo iku mesti ajur. Alek Kaya kepantesan wong loro nang dalan pringisan. sing mriki ya sapa? Sapa iki Ustaz? Lho, masal. Apa? Piye kabare, Om? Omah tamu ngono ah. Kok niku kok wis pusanane kaya ngene kok celuk om. Niki ngeten lho Cak nggih. Lho. Nih, Gak suka aku. Cak, iki ngono wedok, tapi jenggote gak dicukur. Jenggot tuh mending ben cukuren, Dik. Tekate metu iku. Kesuwen cukur-cukuran gak urung KTP ku ya lanang.
Aja diomongno kono. Aja ngudhu aku kon. Kowe aja ngudhu aku. Sing ngudhu lho sapa? Aku wanita suci. Suci dalam debu. Lagu iku. Aja maneh dinodai wong lanang-lanang gak bertanggung jawab koyok raimu. Lah iya, sapa sing gelem nodai badak ngene iki? Apa sing doyan kudu iki ya sapa? Kon semayan paling semayan kate nyegat aku. Kon kate merkosa aku kon. Kon kate merkosa aku kon. Sing merkosa kon kuwi sapa sing doyan ambek kon ya sapa? Buktine Diri. aku mlebu desa desa apa iki mau? Desa ngemut. ngemut. Dusun belut. Belut. Mlebu nek tuangan Beleng. kono. Masalah. Beleng. Beleng. Dinyang arek nom-noman mendem 20.000. Lho gelem mo. Gelem mo, Gelem gelem mo. mo lumayan gelem mo. Lho anjane gelem kok aku. Lho gelem. Heeh. Arek 20. Arek 20 ping 20 piro pisan? Luwung mulai tanggapan untuk tambahan. Apa? Meneh aku tuku betadin goblok. Lah apa? Berengen. Berengen rumangsamu. Kaya kepantesen ae. Masih gak pantes lak lodong. Sing karepmu lha apa? Gak usah cawe-cawe. Cawel-cawel, Cok. Rupamu- Nek kate kebimbang iki. Kebimbang kon wis aja cawe-cawe. Wis kaya gemboke neraka maneh. Aku liwat kene iki njaluk dukunganmu, Dik. Yo dukunganku. Njaluk dukunganmu, Cak. Iya. Aja kuwatir lek perkara dukungan tak dukung. Apa sih? Mbuh. Gak ngerti ngono kakan. Lah kan njaluk dukungan apa nyalukno lurah? Ya gak pantes lurah kaya aku. Lah sing pantes Ya artis kan? Oh iya iki termasuk artis iki. Dasarku kan sinden. Yo jindek. Aku kate melok D Academy. DA Academy. D Academy kok D akademik matamu ah. Di akademi. D akademik kon ku ngomong sing jelas kon. Kamu lupa itu. Iku lah ya iku mang DA Malami. D Academy. DA Academy. Ada nono ris, ngono ris. D Academy ngono. Lah ya D Academy. Iya. Gak tau ndelok TV. Ketoro. Delokane HP-ne ono NYKK iku kakek didelok. Ate melok. Kono ta? Apa? XNJ ro ta kon. Alah aku wis kulino aku. Ndek apa sih iku lak film kartun sih? Film kartun kaki. Wis aja kakek ngomong. Aku kate latihan. Latihan bal-balan. Latihan voli. Aku kan nyalono melok audisi. Oh. Audisi nyanyi. Yuk. Oh kate nyanyi. Nyanyi. Saya tak. Yuk koncone. Kurang dek. Ayo. Yuk konco. Kurang dek. Lah, kurang dek. Aku betedengen are. Lek sing tak maksud iku duduk kurang dek. Fisik awake, suarane nadane kurang dek. Lek ngambil nadane terlalu dhuwur engko akhire gak teko ngono. Berarti suara kegedean mau. Kegedean. Semua suara lanang. Suara lanang kudune kon Oh iki apa begagah? Oh, kudune hidup Cik, ya. ngene. Lek ngene suara wedok. Suara wedok. Cilik, Mas. Ah, ya. Lek ngene. Cilik. Oh. Ingkupno. Cilik. Nah, suara wedok nyanyi suara wedok. Wedok. Ya kancane dhisik gembira. Lerap-lerap banyu nek sekara. Anglia numpak prau layar. Ya. Kon seneng ISIS. Ora kok mergo isi-isi. Kon pinter suara lanang, suara wedok, pinter kon. Enak suara. Enak suara. Lho ditanggap sing duwe gawe sunat iki lho sing sunat. Iki ya. Jam kan anggap iki. Aku masih gak sanak gak kadang mirip arek iki. Mirip. Yo rupane yo ganteng. Yo gak iso. Irunge yo banjir kaya aku. Iki ganteng, cara kaya bintang film. Saikune yo padha. Alah. Wis, kon lapo pringsan nang kene iku? Sok pringisan. Lho kok iso pringisan ya apa? Pringisan ya apa sih kon? Kon majare latihan nyanyi sida ta. Wis Yo wis ikut tok. Alah, latihan nyanyi. Ye gembira. Alerapler. Ya. Nyanyi apa Iku lagu apa sih jare? Prau layar. Kon nek lagu Pelora Ayar, belajar nang Uni pinter. Lah, iku Belajar nang Uni kok. kate tak gawe. Yune,
Yuni. Yuni sapa? Yuni arek kono lho. Arek damen. Cara pirang puluh tahun ae melok lodok nyanyi ya. Ya kancane kisah gembira. Ono sisok lagu wingi. Apa? Gua lali aku. Le. Loh, masalah kene Dik. Oh, kebenaran rek. Oh. Le, ngene iki tak kandhe mumpung nemu ngene iki. Engko iso nemu iku lho. Napa Dik kangen tampe aku? Ngene lho, Cak. Iya ya apa Dek? Ya apa Dek? Alah enake. Hei, kaya gorila gendong anake. Lah apa kon melok-melok? Aduh. Kon kudu kepingin akon. Kon nyelodok-nyelodokno ya. Cak, Apa, Dik? aku iku goleki sampean ket mau ngetan ngulon ngidul ngalor Lho. sampe godhong-godhong murep iku lho tak bukai. Rumasane aku teledong ben kok iso godhong-godhong. Sampe niku ngomong sing jelas golek aku padane aku lara. Bener, mek raimu kaya teletong. Ngene lho, Dik. Sampeyan kan duwe nomor HP ku. Lah iso WhatsApp iku. Apa kok ngomong apa kok niku? Sing digawe ngebel iku to. Iya, gawe nulis iku lho pesan. WhatsApp. Lah WhatsApp. Lah iya. Aduh. Ngene lho, Cak. Yo. kandhane mempet. Iki mumpung bojoku gak nduk omah. Bojomu gak ngomah. Bojoku gak nduk omah, ayo ditutupno wingi sing gak sida. Walah nutupno iko wingi ya. Iya. Bojomu gak omah. Bojoku momong gak nduk omah. Cak, apa? Pompong bojoku gak nang omah. Iya. Ayo ngedol luangan. Kaya apa? Mendem iki. Oh iya. Ayo. Dedek. Aja saiki apa aku durung jamu Le, wis tak gak usah jamu-jamuan, Cak. Sing penting aku pokoknya njaluk tolong karo sampean pisan iki yo. Aja kathik diblongsong lho ya. Diblangsung ya apa maksud? Ya wis koyo Kon, wekmu kate kok blongsong. Apa? Wekmu kaya bedes sak cilike kok. Ya coplok. Kon kok rumahku ae. Lah kaya bareng iku. Kuwi bareng. Iki kedekmu ya. Ya. tak enteni nduk omah jam 09.00. Jam 09.00, Dik. Iya. Dik, kok dhisik tangan aja gopo-gopo. Mosok sampean wis kemau wecer ngono ndelok aku. Kopong. Bapak kaji ku gak nduk omah. Ngono lho. Cak, Apa Mi? aku ya wis gemremet. Wis kemremet. Aku wis pinggirane gatel. Terus. Oh, gulem tok kon iki. Gak usah nang omah. Cak. Lah nang ndi? Lah kerak sawah-sawah kok. Oh, nebang anggitmu. Bojone kancane dhewe. Ayo, cok. Ngene lho, Dik. Lapo sih? Lapo kate ngomong lapo? Lapo? Lapo pi? Kan apa? Aduh. Apa itu iku? Ngomong ya ngomong nek sikile kancane mbok iles-iles. Aduh. Kemalan kon. Lapo kate ngomong lapo? Kate komentar apa? Ngomong. Gak usah dendem nduk jero ati. Kon iku ngomong. Ngomong ta? Kon iku sing ngomong. Ndak ngomong. Apa itu? Aha. Apa itu? Di siapa kon? Lho apa, cok? Cok. Iki lah bojone Taji, cok. Lah sing gak sapa? Lah kok Apa, oh? katil apa kok niku? Lah iki wis suwe ambek aku ya. Lho, wis suwe lha apa, Mi? Nyik. Kok iso nyik lho. Kok yo ngono padha gendenge kon niku. Iki wis suwe bojone Taji. Iya. Kon gak eling iki biyen yo pacarku, direbut Taji. Lah masih ngono iki wis dadi bojone kanca rek. Oh, gak Taji lah kancamu sih. Lho senajan kanca lah aku pas kudu arep kate lapo kon. Iya yo. Ya Dik ya. Iya. Kon gak kena dielingno kon. Lapo? Sampeyan kate melok-melok lapo? Ya ngono yuk. Lapo? Wong wedok kon ajine. Kau jene lapo? Mecicil kon. Mecicil kon. Kon nek mecicil. Ndolek gendaan, ndolek selingkuh. Ya kudu gantengan teko Taji. Lapo iwak keting bingung iki mbok gendak. Loh, sampean ngerti gak? Biyen aku cek zamane SMP. Lah, SMP. SMA. SMP. Bah. Ucok iku renek apa-apane. Elake daripada iki. Lah, saiki- Temenan biyen. Nemenan biyen. Ya apa sih Dik kok nemene biyen? Iya, Dik kok nemene biyen. Lho, Iya, saiki delon poe iki pupuran gak dipupuri mblungko. Lho kok
Lerek raiku kaya aspal lah rumangsamu. Monggo sih wong-wong Apa sih? Sampai niku mek kena tak elingno ya. Apa? Ojo sekali-sekali selingkuh, gak ilok. Le, selingkuh itu indah, dan nikmat. Ngerti gak? Rungokno pengajian, gak tau ngrungokno pengajian mek sobo, mek grep ndok yasinan iku. Terus apa? Para yai, para sepuh tau ngomong. Ngomong apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus? Bismillahirrahmanirrahim. Terus? Walali. kon tak kandhani lek perkara omongne yai. Yai ku lek ngomong, ayo belajar sing temen. Barang sing elek ayo ditinggal, ayo golek sing apik. Lah bojoku elek aku yo golek sing apik iki sih. Iya pungkasane ya bener ya. Bojomu apa? Elek. Ya cocok ambek raimu. Kon bojomu ayu entuk kon, padha karo nemu cowek entuk piring. Wes Tami, gak usah melok-melok. Ngerti gak? Masih aku selingkuh ambek Ucok, masih aku gendaan ambek Ucok. Dosa neraka ya aku sing nanggung duduk sampean. Ndak usah kakean ngomong, gelem sawangan gak gelem yo nyingkri yo. Lanang wedok mek duduk mukrime iku dosa. Jaminane neraka. Mek aku ambek Aris gak neraka ya. Gak neraka. Gak neraka blas. Gak blas ya. Apa kok gak Kok lha apa? Padha lanang. Dek, wis aja ngreken wong-wong. Sing penting sampean ambek aku seneng-seneng, kita memadu cinta, kita memadu kasih, membuahkan hasil yang baik. Dunia itu serasa milik kita berdua. Mami cek ning ngontrak. Mek sing wedok memadu cinta pantes. Kon iku ngombe banyu aki lho. Gak pantes kon memadu cinta. Cek mengkeret ngono ilatku. Kanca-kancaku ae dhewe biyen tau sak tim. Ya apa? Tim apa sih? Bal-bal. Ayo tim apa? Maksude kanca plek. Kon tak elingno. Taji ketokane wong humoris. Wong humor, wong seneng guyon. Tapi ku metu sungune mati gak kena tangane wong liya. Metu sungune rumahmu kebo. Wes, Cak, wes gak usah kereken Mami yo. Pokoke jam 09.00 tak enteni, tak kei kode. Kodene ya apa? Saman muni dit, aku semaur dur, aman. Berarti bojoku gak ndok omah. Lek aku ngomong tir, Aku meneng ae, berarti bojoku ndok omah. lek sampean meneng ae bojo sampean nggo omah. Iya. Lek sampean jawab tur, berarti bojo sampean nggo omah. Mahas. Ya apa, Dik? Kandhane nang omah. Iya. Nek aku ngomong Terus kan ngomong apa? aku tak ngomong ceng. Teng. Kate gendeng. Dek, kanggo keamanan supaya aku gak konangan bojomu sampean gawe cara sing kaya ngono. Ngono. Dir, aku semaur Tur. ngono. Aman. Lek aku ngomong tir sampean meneng ae, Menae, berarti gak aman. gak aman. Jajalan sih, jajalan, aku wis gak kuat, jajalan. Tak jajal ya, Dek ya. Jajalan, Jak. Tir. Dur, aduh. Rasane. Gak musim. Saiki lho usum WA. Najak. Tir. Retokane gabaken. Gak ono ajine. Apa kan itu? Kon gak tiru aku kon. Aku masih koyo ngene, ono ajine. Gak kira belum sembarang. Anak ajine tapi nek sapa kebon ngono ajine ya apa? Aku ndolek jangkrik. Najak. Tir. Tir. Pungkasane sing ketur kon. Aku rada merangsang. Jak, aku mulai sik yo. Boleh, Adik. Jajal pesan kocok. Tir. Mana. Tir. Tir. Aduh. Kon tak kandhani. Apa sih? Kok nek gak kena dikandhani kandhani menungso gak iso apa sih? Salah apa? Iku lak bojone Taji. Wes seru. Taji ku ambek awak dhewe lak termasuk kanca sih. Wes seru. Lah kon kok iso kate mbok tir, rumah samu wis kebeneran kon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Wah, Kate lapo kon iki? kampiran arek iki. Kampiran sak tamu. Gak oleh. Gak oleh kon ngono ku termasuk padha karo dosa. Ndak bojone kanca iku gak oleh. Gak oleh Tipe neraka. Kok lah. Masuk nyalai hukum Agama Kanjarane dosa. dosa Lek mati kejebul neraka. Iku lek konangan, Riz. Nek gak konangan. Yo enak, Riz. Iya ya anemi. Wes aku gak ngurusi Eh, awakmu, Riz. iku padha karo ngrusak pager boto kon. Pager boto. Pager ayu. Aduh, lorok lek. Bah. Rubang sapu. Ya sedang melakukan luka panas yo. Ya gak pantes. Ya, pantes kok dikene pantes. Aris ambek mami. Ya gak pringisan. Ora, aku Temen. Bang. Perkara urus aku inge ambek inge, dudu urusanmu. Ambek ingat yo. Lah, Inga mbek inge ya opo sih kon iku? maksud aku mau ngomong. Kon ngomong kok aja kemalan kene ta. Kon ngomong kok mesti ngene, kon kate kempur ta kon iku. Ora. Ojo sedaplak kaya wong kademen ngono po. Ditata. Tarik napas. Tarik napas. Tahan. Tahan. Lepas. Tarik napas. Tahan. Ilingno konco iki. Temen. Ojo sampe. Kapan ngelepasin? Mate aku. Riz, Kon delekno gak kena ya wis lho karepmu. urusan aku gendak inge, Hmm. aku ngepek bojone Taji dudu urusanmu. Lek kon gak trimo kate lapo. Yo kan tak ajar dhewe kon adik kurang. Mi ojo. Wani ta kon diajar iki gelem. Ojo tukaran, ojo musuhi aku. Sing dimusuhi ku kon, Ya Grek. iya aja. Perkara ngono iku wis aja dipikir. Sing penting aku tak budal ngedul. Oh, arek gendeng. Dikandani gak kena babak. Masalah iku padha-padha kanca karuan wong gak kenal. Lah mau dikandani gak kena ngono kok. Waduh. Ya sekarep-karepe, ya wis. Loko iki. Dibacok Taji lak karepe. Taji ku sawangane guyon tapi wonge methithine kadung muring-muring. Sopo maneh? Ngene kate angkel ta. Kancaku cek gantenge. Anake Sapa? Anake Mbok. Heeh, jenenge sapa? Bambang Gendolet. Tekan di penaca. Amen. Hina kawan hina. Wadah. Lagu kawan negane sora. Sora. Dorami kalah terus gak tahu menang. Lu lali. Lho, kok iso lali iku lho. Ngamen iku dituntut apa lagu sembarang kali. Ngono. Apa? Jaluk apa kon? 135. 135. 135 juta penduduk Indonesia. Ada Cina, ada Iho, ada Londo, ada Cino. Lagu kok kalau jebuse kok. Lagu sing viral-viral saiki lho. Apa? Sing kari manis, orang manis. Walah, aja cacat greges. Kon iso? Greges iso aku. Kok iso greges greges. Iso ta kon? Iso. Iya apa ayo. Greges. Kacau. Wong ngono kok durui. Wong apene durui. Kari Manis ngono. Wes seru. Kari manis ngono. Iya. Kari manis. Kari ya. Ya. Kari manis. Kurang manis tambahi guli. Gula. Saweneng aku kowe. Ris, Apa? seneng atine. Tutukane. Tutuk piye? Lah wis ya wis. Ono tutukane. Lho lah iya, wis yo wis. Lah tutukane. Tutukane gak apa wis. Mbah. Kok ojo pecilan ta mu? Ketane guyang-guyu bakalan susah wong. Iya. Aku yo seneng terus. Lho, peno kok aja seneng-seneng lho. Cak, Apa? kadang-kadang. Sampeyan iki mek ngamen nyambut gawe sampeyan kan ngamen. Iya. Pirang dina pisan mulai? Oh, saulan. Kok suwe? Pokoke duit kritik nek gak blek iki kan gak mulai aku. Terus gak tau curiga sing wong nang omah. Lah apa curiga? Terus tak takoni, Apa? mambengi ngipi apa sampeyan? Nah. Aku lah. Gak ngipi? Ngipi yo. Eh? Ngipi yo. Mah ora ngipi kok. Ngipi yo. Ora.
Ngipi yo, ayo ngipi kon. Ayo ngipi yo kon. Ngipi. Kok apa nomi? Kamu jangkrik. Wong iku mek kate susah, kate seneng kono lamat ngipi. Nah, Aku ora ngipi. Wis bareng ngono aku nang warung, ya, sarungan celanaku kecantol. Lah, iku tandane iku. Sandangan iku padha karo wadine Dah. awake dhewe. Lho. Sandangan kok sarung kan sandangan. Terus kecantol. Oh tak kiwa lho kon. Wis, Apa? kadang-kadang. Penoy mosok gak ngipi apa-apa belas. Padahal lungguh buaya kecantol kok kate cerita iku kudu nelak. Oh, jembekti. Ojo ate guyu ta. Nangis aku. Usok pri. Kandhane tapi kono iku. Wis tak omongi ngono lho. Oh, gak ngandel ngono lho. Kandhane sing temen ta. Tak kandhane bojone saiki menggak mengko. Oh. Ji. Bojo peno kan omah ijen. Ya. Bojo peno saiki lho mlakune menggak menggok. Kono gendeng kok. Lho kok iso gendeng lho? Menggak menggok ngecek ketabrak motor. Wah, kacau. Bingung aku. Bojone saiki sering goncengan ambek wong lanang. Bojo peno saiki sering goncengan ambek wong lanang. Bisnis. Oh, bisnis ya, Mi. Iki wong congok, petung congok ya iki. Iya, iki koclok ini malah. Gak ngene ngopo, Cek? Bojo peno saiki ku serong. Serong kiri, serong kanan. Wong Urip ngono gak serong ku gak lega. Yo ngene iki lho akibate duwe bojo ayu rupamu sing akibate wong kena pengaruh lali anak, lali bojo. Iku bener. Kok malah ngebegitu. Bener iku. Lho ya bener. Iki mek dijelasno gak jelas iki. Jelasno ta? Apa? Bentar sebaya. Ora mau bentar apa lha wok. Kamu jare to padha kuculuke kok iku. Jangan aku kate ngomong gak mentolo. Wis omongno wae gak apa-apa. Cak. Apa? Cekak cingkrange. Lah kok cingkrang ketok. Bojo peno iku selingkuh. Wah, Aku menangi dhewe, Aris menangi aku dhewe. tadi saksi. Selingkuh. Karo sapa? Dipikir Cak, gak usah ngamuk dhisik. Karo sapa? Wis ngomong iki. Durung-durung wis ngamuk iki. Bojo peno selingkuh saiki. Arek iki mek ngamuk kaya taek dikareti ya iki. Bojo peno selingkuh ambek ucok. Hah? Ucok. Oh, joku selingkuh karo ucok. Iya, Cak. Oh, babal lho. Kok iso babal lo iki lho. Ayo muring-muring anu. Peno dadi wong lanang gak ono ajine. Ya. Percuma aku ngekeki weruh sampean. Karuan nek dhewe meneng ae. Bab bojomu jempalik nyungsang kon bongko ya karepmu. Peno ambek aku tau soro bareng, Cak. Sampeyan tak dudukno mek bojo sampeyan ku selingkuh ambek ucok. Dadi bojoku Selingkuh karo ucok. Pokoke mulya, cepet. Ono tengerane. Piye? Nek ucok muni tir, nek bojo peno muni tur. Berarti yo ditir, ngono ae. Ngono ae. Mek ngomong tir. Cur, berarti ku ono bojone. Tambah koclok kon iku tambahan. Ya apa iki? Ojo guyu bojomu kate tur kok guyu. Bojomu kate. Iki apa? Ono goblok. Kok sing jelas kok. Kok jelas kok gak cocok. Ngene lho. Uang itu kepengin kudu konsentrasi. Yang ini nek gak konsentrasi. Iya. Aha. Ini yang bener. Ya apa? Aku tanggap. Ya loh. Mek ucap ngomong tir, bojo ngomong tur. Berarti padha geleme. Peno kan oma. Kan omah. Tapi nek ucok muni tir, bojo peno meneng ae berarti peno nduk oma. Oh, ngono. Iya. Iku terane. Iya, Cak. Nimbang. Kate muring-muring, kate muring-muring. Cak, sabar, Cak. Sabar, Cak. Ya. Cak, sabar, Cak. Ya. Sabar. Ya. Apa, Cak? Wah. Wah. Ayo ketien. Ayo. Kena arang. Wong purwo ngono gak tak kandhani tak pateni sisan kon.
Dadi bojoku semayan karo Lumayan ambek ucok. Ucok. Nyipang rono kon. Nyipang. Aku nanti. Kono. Ya, tak nyipang aku. Kok iso dikiwer ngono lho. Aku tak muring-muring. Sabar, Cak. Sabar, Cak. Sabar. Sabar, Cak. Nes. Nes. Sabar. Kono aku melihat ngene iki. Sabar, kanca dhewe Cak. Kono aku melihat ngene iki. Apa? Lho, ongkep. Loh, Dadi bojoku semayan. lumayan ambek ucok. Dino iki. Dino iki. Ucok jam iki. Kok ditur kartur. Engko melayu ketabrak aku kon. Hele. Kacau, kacau. Tok. Kon kate ngetur bojoku. Lah aku 3 wulan durung tau ngetur, kok kok ngetur. Nek kon ngetur bojoku, babak. Apa? Kok nak burung sumbar lah Marian? Ngetur piye? Yo sumbar sing Aku gak sumbar, uruana. ono tapi kok sing beda sumbar. Manro buka, mana biyuka. Sumbar sing enak. Aku wedi. Ayo. Gusti Allah. Kacau. Tok ucok. Grani tok orco. Embo. Kan, ada wani-wani kate godho bojoku. Kate ngecut. Tapi bilang karo tadi. Lah apa wurung? Langsung kan dijeli kembang iki lho. Tak kira kaya jarane dadi ngono, Cak. Tok. Aduh. Kon kecilik karo aku kanca, Dek. Kon kok mentol ngetur bojoku. Ngidiose wong waduk lho. Deretan itu, tak idoni jempolane. Aduh. Hei, Tok. Oh. Peduk rapatani. Pak adol. Kacau iki. Tok. Embo. Oh, Tok. Tok kan telepon wali aceng kon kate ketul bojoku. Kamu pilih perkara 6. Kamu pilih perkara kan ngetul bojoku. Wah, tak petuk tak pateni. Aku gitu, ya tak andani. Iso kaya vampir. Ya ngono iku taji, gak ono serius-seriuse. Lah ya wong dikandani. Tapi aku yakin. Ya apa? Saelele bojo, mek diape di turu wong iku. Iya mesti gak trimakno lho. Aja rame-rame. Ya apa? Ayo ndelok wong gegeran. Ngono ah. Ayo bareng-bareng diintip. He. Lapo. Aha. Oh, kate gendong.
Lah wong ucok sakmono gedene lho golek pola lagi bayange lho sakmene. Kayak jujul aku iki kok lho. Basane sik. Cek anak pati. Tolong bulan gak mulai aja no. Piye barane iki aku tak elek jian. Napa boleh? Lho apa boleh? Omahe gak boleh. Tapi. Napa boleh? Boleh omahe yo kangen aja no. Telung bulan gak boleh ayo kangen no. Gak ngerti. Meneh wayahe bayar mekar. Oh, aja mekar mingkup ae. Wayahe bayar BRI. Listrik. Wifi. Wifi. Yo. Lho kurang bayar. Kurang. Ya wis. Apa wis disatek kok? Oh, kok kana. Uang kok. Uang kok. Ditinggal Ayo malah. tak terus nang pasar baru Mas Bang ayo. Kalau ulang gak boleh. Ginjur. Ayo tak terus nang pasar Balung Panggang iku meneh wayah pasaran rame. Ora Kok nek bayar listrik. Orang usah. Kamu di sini saja. Saya jangan bicara. Kudu tak tubyo ae. Sampean biasa kan jeneng wedang gula. Tak tukokno gula sik tak gekne wedang gula ya, Cek. Oh, gak usah. Gak usah. Wedang gula. Ora usah. Kok timbangane lambunge sampean kumat maneh lho, Cak. Aku kan ngesakno sampean. Ora. Iki enek nyanyiane enek. Apa? Sorry manis, kurang manis tambah ngetir. Wes, mari ditaur. Lagu apa sih, Cak, iku mang, Cak? Lagu ngetur tir. Kaco. Jembek. Oh, sampean mangan ya, tak tukokno sego. Senengane kan sampean iku sego ambek mujair, tak tukokno dulu, Cak. Aja. Tak unduh. Tak tukokno sego. Ora usah. Loh, sampean nek teko Kamu di sini saja, saya akan bertanya. sampean kate tak apa? Takok ngongko ae. Takok ngongko ae aku tak tuku autan. Aja autan. Apa? Gak usah, aku ditokot nyamuk gak nyokot saiki. Ame nyelundup. Aku delok jam iku lho, Cak. Iya, jam sewek. Loh, Oh jelas. Aku delok jam. Wingi ku Pak RT teko kene. Terus? Pak RT ku ngomong ngene jarene, Bu Taji, tolong nggih, benjing sampean sanjangi Pak Taji kengen ngewangi jogo. Ten gene pos kampling. Mengkene Pak Taji mboten saged sampean. Sampean gak iso. Aku sing budal. Oke, pandanane. Gregetan tak rowoki kok tambahan. Wong kok wong wedok kate jogo. Dek. 2026 itu semua itu serba kecanggih. Ngerti gak? Tidak harus wong lanang tok sing jaga wong wedok kudu iso jaga. Lah kon jogo 3 wulan metekmu gedhi. Disapui wong alon ngidul kon. Aku gak kumanan. Lha lek sampean gak iso kan gak apa-apa aku sing ganteni. Lho tak nenteng ae gambar iki. Aku sing ganteni gak apa-apa. Kok dhewe iku dekenane dawa? Iya. Semayang karo sapa? Semayang kapan? Dekenane dawa. Sing kapan? Ayo Dekenane to. Piye? Halo. Mas. Ndok ndi? Aku
ijek nduk omah ya. Tantene nduk ngarepe tempe LN ngono ya. Ayo. Waktu oleh apa? Iku ngono, listrik pinganane 3 wulan kepungkur. Gak kok bayar. Akhirnya aku di telepon sih karo pegawene PLN. Orang ngantri wanita pembohong. Orang ngandel aja kowe. Masih aku ya gak ngomong kon ngandel. Nah. Masih aku ya gak ngomong kon ngandel. Nah. Ngomongane ngandel males. Ayo nah. Nah, Nduk. Nah. Tak kerowoki kapok kon. Tertakok jam kata apa kon? Masih karo patiku sih, wong wayah mulih. Wayah boleh duwe ngajak kok. Karepku sih ngajak pajak nduk buri. Nah. Iya, raine nduk arep bokonge nduk buri. Saiki gak usah kakean omong. On ya tak kaya ngono lho. Kowe kericik gelan. Oh. Kericik. Sik. Gelan. Lah, Oh, kericik. sik men. Lah, kericik tok, ewon-ewon tok. Tak suntuk ya. Nah ya, tak suntuk ya. Aja. Duwene ndelep kok rotok. Saya aku kok penasaran. Lah, iya deh. Iki. Apa? Dek kericik kecarmu no kok. Saking ngene. Saiki tur awakmu gawe tur kene. Awakmu gawe tur kene iki. Iki awakmu gawe tur kene iki. Cuk. Ayo. Picok karo menang. Dosa. Aduh, blah, aku kaget, blah. Enak kaget. Anyar. Lagi ngene. Awakmu rene nggo sewek. Jelas. Sak nomor. Ya sak nomor aja nih ditanggap Pak Arif. Iya, tetangga Pak Arif, tapi awakmu lak jeje. Jadi Kenapa? tur. Wala nang selah jaro kon ngene krasa. Turu omah. Turu omah. Turu di. Turu kamar omah. Lah wong iki lho panggung lodro kok turu kamar omah. Kok robongan kok nggonmu? Aku iku kok lek turu nduk kono karena dicokoti semut. Semut kurang ndek untu kok nyokot goblok kok temen sih. Semut kok Nek nyokot iku nyokot. terus bentul. Ngono. Ya babah betul cek kayak pentol. Masuk. Moh, Kalau mau buta gak kon? gak. Sik sandal muka nek tulisane BMN iku apa iki? Bom. Kalau mau lihat gak? Kalau mau lihat, tak uyuh tetep kok. Ayo, masuk. Aku kok karo Aku kok karo apa? Ya, makan. Ini manis. Gula manis tambahin. Ngetir. Ayo nak masuk.
Bandungan, Pak, kula becek rika wedi malih. Hari maneh. Kurang maneh ta? Jam piro? Gak apa-apa kok liwat buri kono dalane akeh kok yo. Gak wani iki. Ki, ketenger temen iki. Lho wis cewek siap nih. Kok. Iya saya nangkep basah karo ucok. Tak turu. Tenan lah. Oh nado. Gembuk ono. Sepatuku tak copotin dhisik kate ngedul. Masalah Dik, aku itu gak seragam tak copotin lho, lah kok kowe kaya ngene. Tenang Son. Tenang, masalah iki kaya ngene nek. Dik, pesenanmu mang wis tak tukokno jare njaluk blongsong aku wis tuku ya Dik ya. Sing penting sampean seneng. Dik. Masalahnya belum. Pipine halus ya. Oh halus pipine. Dir. Dir. Wal. Bacane kalau iki. Goblokku tak. Biasa iki lek gawe iku gak kudu gak gawe apa-apa belas. Gas kontak bisa tak coba mana. Sisi kene. Loh, tenang Son, iki kudu gak betah Son. Tenang aku kate ngetir ya. Masalahnya bojoku ayu direk calon wis. Ndak kok mampu mbako. Walah dikokon tuku bojone paling kesuwen iki wis gak betah Son, tenang Son. Kesuwen ta. Iki lho turune nak iki. Ngene iki kelakuanmu. Kok masalah ketur iki lho turun iki. Ayo, kene ditur kene. Ayo, Apa? Le. Wong bekak kasih kok ngomong wong iki kurang ajari. Ngene lho, Ji. Piye? Aja nyalano ucok tok. Bojomu ya takonono karepe ya apa kok. Hei. Karepe ya apa? Bojo kok semayan. Tinggal wong lanang nyambut gawe dadak semayan. Wong wedok ora kene ditoto. Lah iya. Are, takonono karepe ya apa? Pringis. Hei, Res. Mungtaku mambu apa? Apa kata kono apa? Kon kok dikelakuan kaya ngono ku lho, he? Wes ah. Ngaku wae saiki jelasno. Ayo ngaku. Yo ngaku. Ayo ngaku. Ngaku aku ambek ucok gak ada hubungan apa-apa. Lah apa kok semayan? Bojoku iki nadar awakmu. Nadar lapo aku salah apa kok sadar? Loh. Saiki awakmu nek kadung golek duit tok gak mikir atine wong wedok. Ngerti perasaane wong wedok itu tidak harus dingoni batine tok. Jawabane tok ya gak. Semua itu harus tercukupi. Nafkah lahir batin. Wis ngerti kon karepe bojomu. Ngerti ya kon? Oh iya. Ya njaluk nafkah lahir, ya njaluk nafkah batin. Sepuro